niki ngaji badan jenengan apa ngaji jeroane jenengan. Niki akan dipikir orang ketemu. Tapi kudu dirasa jalur batin orang ketara tapi kerasa. Iya ya. Iya ya. Iya dong. Empat sampai silang mati murid. Ya wis. Berarti nek pengen jaga urip kula jenengan kudu jaga nafas. Paham? Kalau pengen hidupnya bahagia berarti jenengan harus membahagiakan sayang. Sayang itu orang gawe senenge raga. Tapi itu bener guys. Saged diulang. Yang disuruh bersaksi mulut apa saya? Saya. Mana saya? Saya yang keluar masuk itu. Dan yang keluar masuk itu yang diperintah nanti suatu saat harus ilahi. Lah repote ilahi rojiun nunggu gletak. Kira-kira kalau sudah geletak pengen ilahi rojiun bisa nggak? Justru malah nggak bisa. Kalau pengen ilahi rojiun niku sekian kembalikan kepada Allah. Caranya bagaimana? Ya carane kudu dizikiri kelawan nyebut ismudzat. Diulang, masuk nafas keluar nafas Allah. Ini ringkes wis. Saya ulang ya. Angin menungsa niku ana papat. Siji angin nafas yang keluar lewat mulut. Dua angin anfas sing mancing lewat irung. Tiga angin tanafas yang menggerakkan denyute kula jenengan sing ning dada kiwi niku. Mangkane nek tanafase normal, denyute normal. Paham ya? Nek tanafase adem, atine ya adem. Sing nomor terakhir, nomor 4, angin nufus niku manggone neng balung sul tulang balung bru. Jadi anginnya menungso papat niku. Lamun tanpa angin papat niku raga sing dodok niki lho ngletak ora bisa apa. Aja maning pelaku kedep gawe ora di. Ini percaya enggak? Ini ngaji dongeng apa ngaji kenyataan? Nah wes dibaleni nggih. Saya ulang. Yang pertama angin nafas wa anfas. Anfas ya. Anfas ya. Napa anfas? Angin sing masuk. Angin yang masuk lewat hidung kita itu namanya angin anfas. Zikire pujine illallah. Apal nggih? Wes jenengan nek dipuji wong seneng nggak? Seneng ya? Dipuji ganteng, dipuji ayu, dipuji sugih, dipuji pinter, dipuji wong hebat, dipuji wong solot, pokoknya dipuji, seneng nggak? Seneng. Berarti sama.
lamun anfas niki kok dipuji, paham? Nah, anfase sampean kok dipuji, anfas niku yo bakal seneng. Mangkane kenang apa ning kula jenengan nggih Thariqah Bahrul Rahmah Al Hidayah nyetak buku 24 perkara mau dengan pujine. Ngoten lho. Modern. Alhamdulillah wong eretan duwe. Tapi ora diwaca. Karena komandane ora tau maca. Kanggo jimat. Enggak gue lagi. Karena kalau bar nyetak eretan pesen 50 sakti. Akhirnya sewise duwe dadekna jimat. Apa jimat? Barang siji kudu dirumat. Ya lho, nyawane sampean siji rumatan begitu ucul sampean ra bisa ngeceki. Nggih. Begitu ane rusak priwilar bengkel. Begitu pikiran ruwet pilar gawe tenang. Lah niki ngaji ngeceki nyawa, madangne pikir, nenangke ati. Ngono. Karena uripe kula jenengan sing bergejolak batine apa laire? Batine. Sing bingung sikile apa bathuke? Bathuke. Sing panas tangannya apa atine? Ayo wis. Tapi dia jangan ngaji hati, ora pada gelem. Saya ulang ya. Nafas, kok nafas. Nomor siji apa? Anfas. Napa anfas? Ilmune roh. Saged? Saya ulang. Anfas ngelmune roh. Roh bisa duwe ilmu niku disimpen sakjerone angin anfas. Makane Nabi ora duwe guru badan, ora pernah mondok, ora duwe dosen, mau nyepi ning gua ira. Allah, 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 Allah. Lah kok pinter? Sing mulang anfas. Sebabnya apa? Sebab sakjerone anfas niku ana ngelmune roh. Lah roh niku wa nafahna min ruhina. Mangkane ora usah heran akeh wali angsal ngelmu laduni niku sebab istiqomah zikir lu jenengan kok anfas niku jalan terus pinter tanpa belajar, sugih tanpa badan, digdaya tanpa tapa, sakti tanpa aji-aji. Paham? Saya ulang. Anfas nama angin yang masuk, zikirnya pujinya anfas illallah. Illallah perkumpulan yang rasa kabeh. Lamun zikir qadiriyah kongkon nibake ning dada. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dari 24 perkara mau sing ana pujimu telu. Tapi siji paham? Nek anfas dadi zikire, tapi nek nufus dadi pujine. Angel. Ki ngaji apa? Ngaji nyawa. Nyawane siapa? Nyawane jenengan dewek. Paham?
diterima alhamdulillah, ora diterima terima kasih. Niki nyawane jenengan dewek. Jadi mau kembali pada Allah itu sudah tenang. Lah sing paling kadang dungan enak nggih. Setelah meninggal, semoga tenang di alam sana. Loh. Lah di alam sini bi ora tenang-tenang. Pripun sih wong ya? Halo, sadar beli. Anggaran orang mati dongane semoga tenang di alam sana. Lalu di alam sini POI ora pernah tenang. Paham? Nek jenengan di alam sana pengen tenang, di alam sini juga harus. Nah, iya aja kalah karo wong TK. Di sini senang, di sana senang. Lalu mungkin dia ora senang kok ning kana pengen. Oh ning kene peteng kok ning kana pengen padang. Oh ning dunya becilaka kok ning akhirat pengen selamat. Paham le? Halo. Tenang ilmu larang iki. Kandhane orang andel. Nek wong mati mesti dongane semoga tenang di alam sana ngendi? Alam sana ngendi? Ngendi? Kubur. Di alam kubur. Kuburmu tuh di sini. Raga dadi kuburane. Semono cetane kok cek mendam-mendi bae. Raga kuburane nyawa kurungane Allah Kang Maha Kuasa. Sak jerone raga ana nyawa, sak jerone nyawa ana Allah. Maka jenengan nek pengen ngerti Allah, paham Allah, kenal Allah, ketemu Allah, makrifat Allah, parek Allah, kenalan nyawa, weruan nyawa, parekan nyawa, ilingan nyawa, sebutan nyawa. Loh. Lah karena nyawa diarani kajian tenan, orang itu disebut adnan, orang kena. Kuwi nyawa saka Allah, maka tugasnya nyawa iki lho ngono. Dikongkon eling Allah, sebab Allah sing ngenehi nyawa, sing gawe nyawa, sing duwe nanti disuruh kembali. Lah kok nanti? Wong sekian dhewe ora bisa balik, apa maning? Ayo, sekian bisa balik gak? Nek pengen balik Allah, ya sing awet sekian. Kiri Allah, kanan Allah, depan Allah, belakang Allah, atas Allah, bawah Allah, luar Allah, dalam Allah, awal Allah, akhir Allah, zahir Allah, batin Allah, dunia Allah, akhirat Allah, mati Allah, urip ngono. Paham? Niku ilahi contoh ngoten. Bareng nek semoga tenang di alam sana ngendi? Wong di alam sini pe ora tenang. Lu kok pengen tenang di alam? Padahal ketika orang mati, sing ilang apa nih? Nyawane, batine tenang enggak pas urip? Ora. Lah kok pengen tenang di alam? Ya bingung ning kanane. Paham nggih? Niki tugase para mursidin. Ngerti enggak? Paham punten nggih? Lho kula ngenten iki ditugasi ora karepe dhewek. Tugasmu nyadarke, meroke, ngilingke menungso sing ora ngerti Allah. Ngono. Nek petani kuwi nganti ora ngerti Allah, dosane para petani dibroke kowe sing mudeng. Oh, ruwet ya. Orang lakoni dosa dikai dosa. Paham ya? Lu ngapunten, niki mboten pamer, mboten sombong, mboten enggak. Kula ngenten iki ditugasi
dadi badal mursid. Kulo yo ora njaluk, nggak pernah minta. Yo ora wani nolak. Piye? Karena begini ini nggak bisa diminta. Kamu terus wong eretan pengen, kita pengen kayak Gus Rosid. Ora kena. Kok tiba-tiba nanti barangkali salah satu jenengan ada yang diangkat bayi suruh nalkit, sampean ra entuk nolak. Paham ya? Loh, tenang nih, saya itu begini nggak minta dan nggak nolak, dikasih, wis nggak usah cerita. Pokoknya waktu itu begitu kan. Mulai saat ini, paham ya? Ini ku tahun, kalau nggak salah 7 tahun yang lalu, 2017 atau 2016. Sebelum ada Cikawung, saya masih di Amis. Niku guru, wong tua ya mursid niku kanda. Anak saksi ini niku Pak. Tapi saya nggak bisa nyebutkan. Cuman ngendikan itu. Mulai saat ini anak saya izinkan untuk memberikan tarbiyah tentang ketorekoan, baik syariat, toreko, hakikat maupun makrifatnya. Mulai saat ini juga saya berikan izin untuk mentalkin panjang lidah. Jadi kalau guru repot secara talkin mah sama, cuman secara batin ya jelas beda dong. Lamun corok KBH buat ya gede sini kana bate lah. Aneh men sampean. Kantor pusat karo kantor cabang. Nggih. Tapi kantor cabang itu juga dapat wewenang dari kantor. Lamun kantor cabang salah, sing negur siapa? Ya kantor pusat. Ini pemakai jasa melu negur. Wah ruwet ya aku. Paham ya? Niki mboten pamer, tapi niku tugasé kula. Kula kira entuk meneng ngeten iki. Nek meneng kula sing dosa. Lha ngono iki malah takut. Napa jenengan nggih muni Allah Gus atine? Ya urusane kula. Lha terus apa urusane sampean? Lamun iki muni, lamun iki misal ati kula iki karo Allah. Sampean krungu? Enggak kan? Sampean weruh. Ya wis, daripada sampean repot ngurusi atine kula muni atawa beli, ayo muni dewek-dewek, ayo bareng-bareng fafirru. Mudeng? Paham? Karena nanti hikam niki bahasane ngoten niku. Sing mau dibaca iki. Lho jam pira? Tenang, rampungnya jam 3. Niki nembe mukadimah nggih. Saya ulang. Anfas ngelmunir ruh. Makanya jangan heran kalau ada orang-orang yang setiap hari mengistiqomahkan zikir anfas, dia memunculkan ilmu sing menurut jenengan aneh ra pernah krungu. Ini cocok ilmune. Ya ora cocok. Wong niku metune dudu saka kita, meskipun tidak akan pernah bertentangan dengan kita. Cuman baik sing rumokna durung nemu kita sing ndi. Paham ya? Saya ulang. Anfas ngelmunir ruh. Kemudian rupane ijo. Pelawangane sifatullah. Lah Allah duwe sifat. Lamun kula jenengan pengen paham sifate Allah sing ana pira? 20. Bener? Sing ana 20. Bisa nggih? Bisa. Semoga ridha Allah. Nggih. Oh nggih. Ya. Semoga ridha Allah ya.